Buto gaul mas. Oh yes. Kanjeng Diwaji. Bojleng bojleng iblis lanat cek-cekan dora katokan. Sini-sini beli apa luatan Kanjeng Diwaji. Aku lah katokan nih Kanjeng Diwaji. Dasar jin iblis kabeh. Hei, mengko si jin lorek. Apa le mun Joko remekso ning ngalas mentok kene iki ya wis samekta kabeh. Iki meneh ana jin sing dodol keong. Woi, kok dodol keong? Waduh, aja diwaji. Ya kelarisan po. Oh. Jen keong apa leh muru mengso njaga wahyu makutaning raja sing mapane ngales mentok kene apa ya aman kabeh. Aman pripun wong niku doyak-oyak mbok enom kok kajak diwaji. Ya iki omah-omah men ribet kok enggak ya iki Gusti Parajo. Mengko sike jem baro-baro. Wonten dawu. Iki aku duwe sedulur meneh. Kanca jem abang. Saka Kanuman iki. Hei jem abang. Sendi kok dawu apa ora tak edawu kok sendi kok dawu. Kentil. Kula niku pun pun mboten napa-napa nggih sak niki sing penting mlaku. Wah sing penting aku pripun niku Kanjeng Diwaji. Arek kepiye kentil mlaku. Hai saiki kanca-kanca penabuh. Kae sing niki joget-joget iki. Aku bareng waduh aduh. Ane kowe tau du. Aku lah aku. Oh. Ah,
rupane kula pun elek. Elek kowe jane elek nek kowe iki elek banget e. Oh. Weh. Aku rupane elek. Aku nek wah aku manut kowe, aku manut kowe. Aku manut kowe nek kowe duwite oke. Hei, sik. Meneh iki ana jin sekolore iki, iki ya bos. Oh, bos. Bos. Iya kepiye iki? Hei, jin lorek, leh mung gawe beksa wingi nang Kadipaten Lamongan wingi apa esuk-esuke? Ngati kaya soto Kanjeng Diwaji. Lamongan nanging tunggal malah sing ten ngomah. Wala kowe wedi ora ngomah kowe. Kowe jin kenter kowe. Mboten ngaten Kanjeng Diwaji, sing ngomah niku doyo ya mendring. Wah, ing mung oyak-oyakane mendring iki sami mawon. Oh. Jembaro-baro. Unje Kanjeng Diwaji, aku takon karo kowe. Unje Kanjeng Diwaji. Iki aku mamu gandane manungsa. Menika kakus wetan niku aja. Ganggu gawe alas mentok kene iki. Oh, nggih syoko yedo dumateng Purwadya kula baju barang. Kowe mentok ati. Kula papakane Kanjeng Diwaji. Baru-baru iki ana menungsa. Kuwi Kanjeng Diwaji kula tau lha terus menika jan menungsa. Oh, kepengin kowe sing wawan gunem. Oi, lha to. Angka menungsa iki nek kira-kira anu digaglak kala mangsa. Ampun kuatos Kanjeng. Eh, jalma menungsa. Bojleng-bojleng iblis lan ajek-ajek kanura katokan sira iki kok kumawani mlebu ning alas mentau. Kamangka alas mentau iki kondang kaluka wingit. Urusan iki kowe wis wani ngrasak ana ing madyaning wana. Satu ora satu mati jalma moro jalma keplayu. Eh satrio, kowe wani nggawa prajurit segelar sepapan mlebu ana ing alas iki. Sapa sing dadi aranmu? Aku Surogeni. Eh, Surogeni. Surogeni. Surogeni kowe wani mapakalas. Apa kang dadi kersamu? Di karo barisane raseksa sirae pating jenggelek siunge pating trangkasu Surogeni kowe arep duwe penggayuh apa Surogeni mlebu ning alas geni. Aku arep babat alas mentok. Wih lah dialah. Eh, para kanca, alas arep dibabat. Nanti kaya sumatra-tran migrasi. Oi, Surogeni kok kowe kumalungkung kaya ngono eh? Apa durung kenal karo aku? Kenalan Diwaji, kenalan Diwaji. Selamat ulang tahun. Eh, kowe sing mangan aku sik. Oh.
mengko. Kayak kuwi iki kuwi dompet, kuwi kuwi duit, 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 aja duit, duit, duit. Surakeri. Kowe ora gampang anggone urusane arek ngrengkuh Mustika Raja ingkang mapan ing bajaning alas mentau iki. Mula yen kena tak pringgake becik sira bali wae amarga sira wis kumawani urusane nrajang barisane para raksasa dubiksa baju barat ingkang mapan wonten ing bajaning mula mentau. Ka. Senopati ka Mataram rano papane. Ada apa ada apa? Ada apa? Iki ono sak playune Surageni. Ono wong bagus. Ane ra urus iki bagus kaya ngene. Kowe do semeneng semene setara. Bagus ora coba. Ada demet daerah baru adewe, adewe cina. Ada demok apa-apa, apa-apa. Ayo, tili. Ada cina. Ah, ayo dah daerah baru. Alah, buat ada yang ngampleng ini apa-apa. Ada cina. Ayo mergo di kuwi mau. Hei, satrio bagus. Rupamu wani mlebu ning alas mentok kene kuwi sapa kowe cah bagus? Iyo. Diwanoake wae. Aku Danang Sutawijaya. Sing arep babat alas mentok tak nggo negara kang gedhe. Aku sak kanca iki pancen Yoga Mustika Raja. Nanging aku nonton kadigdayanmu durung sepiro. Aku ra lega ra lilo. Nek alas mentok kene tok babat. Aku lega lilo. Alas mentok kene tok babat. Nek pancen kuwi iso ngalahke karo jalu mampang, cah bagus. Yenno karepmu. Yo, bakal males tanani apa kang dadi panuwunmu. Thank you.
Ambrok kabeh butone mlebu kok sih. Kok siji butone ya? Iya, diselengat. Saben bengi nyawa konang. Ora wiruh konang aku menoh. Ora wiruh konang. Lah ketutupan tenda sakmene ambone kok ya. Ming wiruh kota. Kota Jogja. Ora kok liwat aku.
ora usah dicethak-cethake ora ilok. Yen memajang Yud, Mas Kabul lagi galau. Hah, ini nyekel botol. Hah? Wis nyekel botol lho. Wis beteke wae, kok. Iki Tirta Kamandanu. Gembang wae wahatan gunung. Ada untel-untelan awas ya dek, ya ndak ketepang kok dek, rodok mundur sidi. Nah, kok ndak kepengkal. Ini jaran lanang. Jarane lanang soalnya. Ayo. Pacitan Sarwi Kok kaya wong mendem ta Mas? Sopo? Sampean kuwi lho. Hah? Oh, butane wis ganti. Wis dadi pawang. Buta pawang. Oh, dobel kuwi. Iki darurat Mas. Buta apa ya nak kuwi? Baru-baru. Panas hutan ngeso-ngeso aja mepet-mepet oa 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 ora kok oa-oa ono mas dilanjut ono lurung nggo dalan luwak terus nadan lurung bejane ing awak enak weh nyindir sapa iki yo terus ke mbak tapi panas udan haleng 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 capi gunung hey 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 malah pengendangnya sing dadi. Sing dadi pengendangnya malah. Lah iya. Ning tambane angel Mas Kemas. Tambane apa, Pak? Tambane angel. Mi sawa. Capi. Pon sigarane ayo bangun negarane bangun negarane thank you.
kabut. Sampai
Thank you.